Sing beksa wonten mboten. Sis. Sis. Sis belum lah, piye hasil oleh duit, kau tengok-tengok tok aku ya sini. Pak lagu ini apa pak? Has buat. Napa lagu ini apa nih? Ribon. Bawa ya, sak bawa nih mas deh. Nah, terus terang di, mau kau kelinci ucul, micil. De, terus terang lu, kancane sama nih gil de, agak bijak. De, kancane sama nih. Ya Allah, yes. Pucat. Dijutur tak ada batu ni saya mikir lah. Aku tinggal bicara tak. Jadi kita tahu modal ni mau apa tu. Ge, kucek ya dia. Ya. Baca Toris. Neng kono kau rane apa apa ni buat laden ni. Lo anu bu, oh liwat tak. Dijutur bawa. Ya. Kowe. Ya, apa apa aduh klinciku rum mikir di astro di tak langgame aku iya iya mbak rum micil klincicul iya aduh klinciku ucol aku rapal lo eh lereno toh lereno iya ayo rum Bo itu, aku tak lenggo sik langsung. Aku guru-guru sis ya sini. Langgam tak aku. Loh, eh ngadek. Sik bawa. Oh iya. Aku terus ngadek kok nyapa. Musuh ketua ya kok dia. Iki iso ketemu karo dulur-dulur berkandu kanti gayane kaya ngene iki ya reng
ya Pak. Mangka iku dadi katras nanku. Ngalor ngidul tepung gelang mongka cele saepo yen mule bakal tak ya tawake tuju kulo nyambut gawe karane santai ini. Ya aku mulane ya santai bawa lungguh sik. Oke. Sragenan ngoben piye-piye? Piye-piye? Pripun? Eh. Lah kok gawa ublek aku ya bingung. Cari pe. Oh, kalau ganjur maaf ya, Pak. 20.000 tetap kalah karo adat Widiwidono to. Ya. Maaf, salaman ki nu benda dulu. Haris ke rame sakne kadung ucep iki lho. Eda karo lungo. Yang so